zaman. Dening Muhammad Yamin MS. Zaman geger. Aku ngungsi ke tewer-tewer. Delik sor ngemper ngerti-ngerti ketiban genter. Ala bapak balung sate. Uripku ijin-ijinan. Nongning, nongneng, nongneng, nengno. Rekasane urip jaman geger. Ati ora jenjen. Mangan ora tentrem. Turu ora bisa merem. Pateng jeldor, bedil, priyo. Oh payem, payem. Bojoku sing mati kalirem. Bubar nglairake anak wadon nalika perang rame. Mula bocah wadon mau tak jenengke rame. Oh rame, rame. Kowe saiki wis nganti duwe anak cacah limo semego semego. Urip jaman merdiko enake opo-opo ono. Liwat edan tadi brandalan, omben-omben, mabu-mabuan, tan ngerti bedaning kamardikan. Aku tumbaling putuku, lelabuan jebul ajiwat. Saiki jamane maju opo-opo kolu. Jaman mau wong urip sarwa kesusu. Mlebu metu nang hotel nyanding wong ayu. Lah bapak ra ngerti sarwa. Seneng omah padha padu. Tamen-tamen pari-pari. Biyen-biyen saiki-saiki. Oh, selamat, selamat. Jamane bundet rupet, ora iling labuh labet. Bocah-bocah, jaman 2000 neng ngarepmu mongso borong. Neng pundakmu jaman dadi abang biru. Aku ra ngaku siku. Wis, simbah turu.